Sing sami rawuh niki sedaya mawon pengin uripe kepenak mulya donya slamet ngakhirat ngoten nggih. Sing sepisan sing kula tekokne sedaya sing sami rawuh niki pengin donyane apik kepenak ngoten nggih. Lek pengin donyamu apik rejeki sing nomor siji donya ingkang nomor setunggal niku tebakno garwa utawi bojo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sami rawuh riki rak bodho ngetutne putrane sami diwisuda di nyun sewu diwilujengi dalu niki nggih. Oleh anak kuwi asale saka ngendi? Rak bodho rabi bodho ndi bojo nggih. Nyun sewu Pak Kepala Sekolah. Untuk membangun negara ini leres dawuhipun Gusti Allah. Sing pertama kudu diapiki rejeki sing nomor siji yang terbaik adalah suami istri. Mula jamaah sedaya lek jenengan pokok apik rukun ibu-ibu hormat tenan karo garwane karo bapake. Bapake ya hormat ya sayang saestu kalih ibune. Insyaallah donyanipun sae. Allahumma. Dadi rejeki sing nomor siji niku Bu, tak baleni neh, rejeki sing nomor siji niku Bu. Wong lanang niku lha mbok ganteng njara langit, lek mboten duwe bojo niku jenenge kere. Nyun sewu lho sing duda-duda. Nyun ngapunten. Lek negara niki pengin apik, sampeyan donya niki pengin apik. Satu yang harus dijaga adalah keluarga. Pramila kula suwun saestu ben putrane sekolah iso terus, keluargane tentrem, garwane do direngkuh diopeni sing sae nggih. Insyaallah tentrem gek ya sugih gek ya mulya. Allahumma. Allahumma. Tangeh lamun wong iso mbangun omah apik, duwe putra solih solihah utawa duwe donya kathah. Ning lek ngopeni bojo mawon mboten saged niku tangeh lamun. Enenge jenengan sakniki niki nyuwun sewu kersa pinarak ten mriki padha sae padha tentrem mergo sik nyuwun sewu iso ngurpeni garwa. Kula dongake slamet donya akhirat. Allahumma. Allahumma. Bu, assalamualaikum. Assalamualaikum. Bojo niku penting napa mboten? Semua jamaah garwa niku penting napa mboten? Alhamdulillah. Astagfirullahaladzim, kula kena coba lali mboten kula pateni. Yen kula patenane niki. Nggih, sekedap-sekedap. Yo ya Allah, zaman teknologi kaya ngene iki. Piye to Pak iki mangke lari rapatene. Lek mateni piye iki? Wis ngoten mawon. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Rejeki sing nomor kalih sakbare garwa, nyun sewu. Jenengan lek pengin uripmu apik, pokoke sing penting bojomu lho, open ana sing tenanan. Selama bapak-bapak, saugi ibu-ibu isik kersa ngopeni sae gati karo garwane. Insyaallah donya sanesipun dados sae. Allahumma. Rezeki ingkang nomor kalih saya cepatkan aja Pak, mergo niki nyuwun sewu. Ora patek umum pengajian iki. Pengajian khusus. Lek jenengan pengin rezeki sing apik nomor siji garwa, ingkang nomor kalih niku wal banina, anak putu putra wayah. Assalamualaikum. Dadi rejeki anak-anak niku putra niku rejeki sing gedhe sing nomor kalih sakbari garwa. Lah perkara rejeki ingkang nomor 3 nggih niku serejeki pepaese wong urip ning alam donya, rejeki sing nomor 3 nggih niku bondo donya. Lantarane rejeki sing nomor setunggal kalih rejeki sing nomor kalih. Pramila enten dalu niki alhamdulillahi rabbil alamin.
putrane awake dhewe insyaallah sing sakniki diwisuda yang sekarang ini nyuwun sewu diwilujengi muga-muga dadi rejeki sing sae donya ngakhirat. Allahumma nyuwun sewu. Lek rejeki montor nyuwun ngapunten. Lek rejeki donya brana wujude sepeda motor utawa mobil utawa rejeki liyane. Kula gampangke lek rejeki sepeda motor. Lek nate mundhut sepeda motor ten toko niku jenengan tikeki buku jenenge guidebook. Buku petunjuk carane ngopeni motor ben apik, ben penak tinggi, gek ben awet. Mergo niku pabrike Jepang. Lah lek rejeki anak nyun sewu niku pabrike langsung kenggene Gusti Allah. Halo, assalamualaikum. Jenenge rejeki niku pawakane gaib, Bu. Tegese gaib sing pirsa namung Gusti Allah, oleh njaluk ning ora oleh milih. Mekaten ugi kawontenanipun garwa lan kawontenanipun putra. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nyun sewu ngeten iki nggih enten sing duwe cita-cita aku besok lek rabi oleh bojo sing uwireng, sing welek, sing wendek ngoten nggih enten sing cita-cita ngoten. Jalane ganteng, kuning, gede dhuwur, sugih, ayu, ganteng ngoten nggih. Nggih to? Gek nyatane piye? Ya kur sak paringe Gusti. Mula nyuwun sewu ora jaminan wong sing ayu-ayu kaya jenengan bojone mesti ganteng, mesti sugih. Mboten. Ya namung saparinge Gusti Allah. Mula sing eneng niku wong niku rejeki ya kudu disyukuri diopeni kanthi apik. Ngoten nggih? Kawontenanipun garwa padha karo kawontenanipun putra. Ha iya jenenge mbok kula mbiyen niku critane niku. Weh lek ndonga muga-muga aku besok ndek anak lanang lairke kuning merusuh. Ayo padha nyebek tak tapuk ngono. Lah basa lair kok kaya ngene nyun sewu. Putra nggih ngoten nyun sewu lek kadung gampang kaya ora kaya wong ndek anak. Ning lek kadung angel ya ora kaya wong duwe putra. Neng mergo wong sakniki nyun sewu Pak Pengawas utawi Pak Kepala Sekolah mergo bocah-bocah sakniki keimane tipis nyun sewu anak lho dianggep kudu rejeki dianggep beban dianggep ngebot-ngeboti nggih mboten nggih mboten ora tapuk golek ngapus aku. Assalamualaikum. Wong Sukorejo bocah-bocah Sukorejo sing sakniki Mas panjene kula mboten ridho. Lek kula pun ngaos mboten sah diparingi rena-rena. Ngono, nggih, ngono. Dadi kula lek pun matur nggih pun mboten sah nggodha. Terlalu banyak dosa mengki malah. Ndang kula ndang rampung soalnya. Pun mboten sah. Assalamualaikum. Teko ngendi mangan ning kopi guling iki. Assalamualaikum. Bocah-bocah sakniki sing lagi rabi kula tekon lek kapan garwane bojone empun kagungan putra setunggal napa kalih rak bodho disumpeti to. Nggih mboten. Bares mawon rak bodho wedi ndek anak to. Lek putrane akeh rak bodho isin to. Nyuwun sewu. Nyuwun ngapunten niki mengke hubungane kalih sekolahan kalih syukuran dalu niki. Pramila nyuwun ngapunten sepindah malih kula njaluk ngapura. Gusti Allah maringi anak, Gusti Allah ngekei awake dhewe putu, nitipi putra. Lah mbok pirang jinah lho. Nyun sewu wak jaman niki ora kuliah PLKB niku kuliah keimanan. Nyun ngapunten. Lah mbok anake sampean jumlahe pirang jinah to. Gusti Allah tanggung jawab ngrejekeni anak putune awake dhewe. Allahumma. Lah ngono iki dek wingi dalu ya syukuran ngono. Lah kok ya eneng wong jawab ngeten, ibu-ibu muslimat. Gek buktine apa lek ngono. Aku ya matamu pocek aku ya ngono. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Tak dudahi conto purun. Ora sado-adoh bae awake dhewe mbiyen sing pun rada sepuh-sepuh pake awake dhewe mbiyen wong Sukorejo mriki. Paling sekolah ya ora dhuwur-dhuwur wong mbiyen. Paling tamat SD, MI, Sanawi, SMP. Ning wong biyen niku nyuwun sewu, imane kuat, atine mantep, ora ning cara wedi ndek anak niku. Nyuwun ngapunten. Enten wong tamat SD nu sosok anake sejinah kok. Nggih mboten? Enten sing anak tamat SMP ngoten anake ya iso 12 barang. Ning mergo Gusti Allah tanggung jawab gek Gusti Allah ki sugih, nggih adil. Nyuwun ngapunten. Delalah lho tamat SD anake 10 ya iso mantu ping 10. Betul? Sing anake 8 ya iso mantu ping 8. Leres nggih? Sing anake 5 lek wong biyen ya iso bakalne cah 5. Delalah sing anake kursi tok. Wis sak jeg dumblek ya kur kuat mantu pisan. Ya kaya jenengan niku ya terus mantokne sapa? Lah mestine wong nyambut gawe padha mempenge nyun sewu dibandingke ngopeni cah 5 karo cah sitok. Kudune ngoten sing putrane kursi tok omahe pirang-pirang nggon, turahane pirang-pirang, bolak-balik iso syukuran rupian-rupian. Ning boten ngoten Gusti Allah. Maha murah, maha adil. Mugi-mugi kemurahanipun Gusti Allah tumanduk dumateng kita sedaya. Allahumma anak kursi tok mantu pisane pas wayah corona. Kek ora oleh BC-an. Wong kok cocot musisan kowe. Nyun sewu Mbah Lurah iki ngedem-ngedemi rakyat sampean sing putrane kebacut kathah niku. Mugi-mugi pinaringan ayem tentrem. Allahumma wangsul malih lek awake dhewe oleh rejeki montor nyun ngapunten niku dikeki tuntunan buku carane ngopeni montor sing apik. Mergo putra niki pabrike nggene Gusti Allah, paringi Gusti Allah langsung niku nggih enten tuntunane carane ngopeni putra ben dadi bocah sing manfaat, ben dadi bocah sing solih solihah, iso manfaati kalih nggene keluargane kalih tiyang sepuhe. Allahumma wajibane wong tua hakul waladi hak anak liwalidihi maring wong tuane anak ikwar bangun. Assalamualaikum. Wah dia Allah jenengan tak omongnya mboten gugu Mas. Ndak tau ningali pengajian kula to jenengan. Kula lek empun ning ngarep mboten sah tiladeni, mboten mireng to. Jadi sampean iki ngguwak wektu ngrepoti kula, wis bolak-balik kula matur ten pundi. Pun to, sampean kok semakin lama ya semakin malam. Lareman dodok mriku mawon ngoten. Jibek kok kula ngomongi. Pun isin pun nggih pun. Mboten ngoten pun man betari kompun. Mboten. Pun to jenengan. Masyaallah nggih matur nuwun. Ning mestine mboten. Assalamualaikum. Lek wani kabeh jamaah iki lho dumono kopi. Assalamualaikum. Wah kula ngaji pas wayah maos hadis, maos ayat mesti enten sing nggodha, mesti. Hakul waladi utawi hake anak liwalidi maring wong tuane anak. Lek hake anak niku kewajibane wong sepuh dumateng keng putra namung wonten sekawan perkawis. Iki ngaji tenan. Assalamualaikum. Padha kagungan putra sedaya nggih. Sampeyan duweni kewajiban 4 perkara ten nggene putrane. Napa iki sing nomor setunggal ayyuhasinas mahu. Ayyuhasina becik bagus ana sapa wong tuwa ismahu ing jenenge anak wajib paring asma kanthi asma ingkang sae. Assalamualaikum. Putrane bondo dikai asma jeneng sing apik-apik nggih. Nggih. Lah ngono ki nyuwun sepun leres niku dawuh Kanjeng Nabi ngoten. Ora kudu basa Arab Pak Kepala Sekolah. Ora kudu basa Inggris, basa Jawa ya apik, bahasa Indonesia ya bagus, bahasa luar negeri napa mawon apik, ning sing penting lek jenengne putra ngekeki jeneng anak, perhatian lek putune lahir, putrane lahir diparingi asma surasane maknane ingkang sae dicocokke kalih cita-citane tiyang sepuh.
Lah teng napa iki mandak jenenge kok kudu apik? Asma kinarya japa. Asma kinarya mantra, asma kinarya donga. Dadi jeneng niku donga japa mantra. Ning wong sakniki nyun sewu lho, di SD masih ada pelajaran bahasa Jawa nggih. Wong sakniki niki enten sing anake jenenge basa Jawa ngoten enten. Bu, assalamualaikum. Assalamualaikum. Wong Sukorejo bayi lahir saiki sing jenenge Slamet ngono ya eneng. Bocah saiki lho. Mboten enten. Lah wis ora demen Slamet kabeh. Mergo wong sakniki alergi kalih basa Jawa. Bocah saiki, lahir saiki. Ini lho nyun sewu ya seminggu kepungkur utawa setahun sakniki niki. Bocah lahir saiki enten cah Sukorejo mriki sing dijenengne Bejo ngoten nggih enten. Mboten enten nggih. Lah wis ora demen bejo kabeh. Nyun sewu, ora kudu basa Arab, ora kudu basa napa mawon, sing penting jenenge putra maknanya artine kudu sing sae. Lek jenenge kepaksa jeneng ko luar negeri nyun sewu tekokno artine, Bu nggih. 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 Lah lek pengin jeneng bahasa Arab iki sing apik contone Kasanun. Nek diomongi ora percaya ya wis ae. Ta iya nyebek ori tak nyepelekne. Nah, nyun. Lah sakniki bocah eneng jenenge Faza, Fauzan, Faizun. Ngoten nggih? Nggih to? Kuwi bahasa Arab niku. Nyun sewu artine jane ya padha karo basa Jawa, artine ya bejo. Ngono lho nyun sewu. Mbak-mbak ini sing jenenge Salamah, ini sing Salimah, ini Salma. Jane artine ya selamat nyun sewu ben padha ngerti. Kala winginane tahun kala winginane kan dikai contoh karo Pak Jokowi, mantan presiden. Jenenge putune nganggo basa Jawa, jenenge Jan Etes. Nah, iya, Jan Etes. Mulane engko lek putumu lahir mbok Dik jenengno Jan Sugih. Jan ayu ngono. Yo. Yes, muga-muga pinaringan berkah wilujeng. Allahumma. Tapi saya dengarkan tadi namanya yang di wisuda niku bagus-bagus doyo. Muga-muga dados lare ingkang sholih sholihah. Amin. Allahumma. Yang kedua, napa kewajiban sing nomor setunggal paring jangan ojo nganti nyeluk bocah. Perhatian niki mumpung ngaji rodok serius. Assalamualaikum. Jangan memberi label kepada anak cucu kita dengan label yang jelek. Bocah nakal, bocah beling, bocah nglintuh, ora oleh. Nyun sewu lek manggil lek ngedangu putune, dangu putrane cah ganteng, cah ayu, cah manut, cah imut, cah pinter, ngoten nggih? Nggih. Lek bolak-balik kok celuk cah nakal dadine ya nyun sewu. Mulakno nyun sewu, Bu. Mulakno sampeyan kok nyun sewu kok bolak-balik maidu bojo. Wong lanang kok nglintuh. Wong lanang kok turah turu. Ngoten niku akhire ya dadine ya turah turu nglintuh tenan. Mulane lek jenengan lek pas garwane rada aras-arasen nyambet gawe malah lemen, Bu. Dilem. Lek ngelem ning ngarepe putra. Yoh Le, Nduk, jan pakmu ke tenan lho, ngatsik enom wonge sregep ra tau leren ngono. Ngono, engko sesuk ora malih lesung-lesungi diusungi. Assalamualaikum. Kok upama nyun sewu, jangan memberi label kepada anak khususnya dengan panggilan yang tidak baik. Nyun sewu. Kok putrane jenengan kok dadik kok di nyun ngapunten. Kok kek celuk iki bocah beling dadine beling saestu. Ning lek kok celuk iku cah imut, cah manut, cah solih, cah solihah, insyaallah dadine nggih lari sing solih, sing solihah. Allahumma pun rasa didawake. Kapan iki lek jenengne Yaumas Sabi'i? Jenengne anak niku apike umur bayi 7 dina. Assalamualaikum.
Anak nyun sewu, anak penting napa mboten? Anak penting mboten? Mriki niki lek enten bayi lahir ya dibrokohi. Tenane. Tigekne bujeng kuat ngoten. Alhamdulillahirabbil alamin. Mriki niki lek enten sapi lahir ngoten ya dibrokohi. Tenane. Sapi lahir dibrokohi mergo kok brokohi dadine raja kaya kok dol payune akeh kena kok nggih gawe omah kena kok nggih taku montor. Gek kula ajeng nyun pirsa. Enten Sukorejo mriki lek enten cemple lahir ngoten ya dibrokohi. Mulane kok dol payune titik ngono. Kek regane murah. Mulane lek trepengin putramu niku dadi putra sing solih sing solihah, bocah sing apik, nyun sewu ya krep sedekahna, krep brokana, insyaallah barokah. Allahumma kewajiban ingkang nomor kalih wa an yarzuqa lan becik paringa rezeki sapa wong tuwa hu ing anak thayyiban kelawan rezeki sing apik alias wajib paring tedha paring panganan makani. Ini karo kepentingane Pak Presiden tak omongke dalu niki. Assalamualaikum. Kek nyun sewu, kewajiban nomor 1 paring asma jenengne nggih. Nomor 2 paring tedha makani nggih. Kek nyun sewu Bu, kula nyun tulung sekedap mawon talingane jenengan sumpeti kula ajeng matur penting. Mboten sah dimirengke ibu-ibu. Bapak-bapak assalamualaikum. Bapak-bapak assalamualaikum. Nyun sewu mumpung ibu-ibu mboten mireng, lek enten agama sing wajib makani anak niku wong lanang. Krungu ora wong lanang-lanang iku? Mireng ketoke nyang sawah nggawa pacul, nyang Tegal nggawa ganco, nyang pasar nggawa obrok nggawa kebo, nyang kantor mbeto tas utawa mbeto pulpen, sauger niate golek rejeki nyambut gawe nggih ngopeni anak rabi. Dawuhe Kanjeng Nabi a'dzamuha ajron, ganjarane sing paling ageng dibanding ngamal napa mawon sing tinggi ngopeni anak rabi. Alhamdulillah. Lah ibu-ibu terus esuk omong, Pak, omonge kasanun sing wajib makani anak ki sing wajib nyambet gawe sampean. Nyuwun sewu. Maksudipun mboten ngoten Ibu Wali Purit, nyuwun sewu. Wong putri niku ora wajib jane ngoten, ning lek gelem bantu, gelem ngrewangi wong lanang nyambut gawe, nyuwun sewu, ganjarane luwih gedhe timbang ganjarane wong kakung. Alhamdulillah. Ngoten lho Bu nggih. Engko sesuk bodo ndak gelem kerja san. Allahumma sholli ala Muhammad. Lek pengen anakmu dadi bocah sing apik, nyuwun sewu, pakanono yang thayyiban. Maka sekarang niki nyun ngapunten Pak Kepala Sekolah, ini sedang gonjang-ganjing dengan MBG, betul? Pundi-pundi geger MBG, betul? Nyun sewu, program itu bagus. Tak akoni program niku bagus. Wis to, lek iso malah aja kur cah sekolah kabeh wong sak Indonesia kalau pakanono. Assalamualaikum. Neng nyuwun sewu, mohon maaf, pelaksananya mungkin yang kurang bagus. Saya tidak ngerti nilai per kota itu harganya berapa. Lek kuwi dilakukan betul, mesti bagus. Tak baleni neh, assalamualaikum. Lek kuwi dilakoni tenan oleh dapur-dapur MBG, mesti bagus. Enenge ora apik mergo pancen ora sesuai kalih ketentuan. Mula muga-muga nyuwun sewu, nyun ngapunten saya dangu saya sae mawon nggih. Nggih. Makani anak kuwi hukume gek kuwi yang bergizi, yang thayyiban, sing halal nyun sewu. Lek oleh panganan, oleh rezeki ora patek halal, kuwi aja kok pakakne anakmu titik. Dadi bocah dikandani ya angel. Saniki sedang geger. Pramila niku nyun ngapunten. Nyun ngapunten nggo sareng-sareng awake dhewe nyambut gawe sing mempeng sedaya nggih makani putra insyaallah dadosa lare ingkang estu-estu betul sehat lahir batosipun. Allahumma la saiki lho
ning omahe tipaken ndok iwake kon mangan angel. Lah kok kayak acar. Ya saya kritik aku. Ning omah lho jeruk apel kon mangan gedang yo angel. Lah kok buah rek blimbing. Assalamualaikum. Program itu baik tapi pengawasan yang kurang. Pramila niku nggo kita dukung sareng-sareng sedaya mawon nggih. Nggih. Nyuwun sewu awake dhewe digatekke sakniki yang penting memberi makanan yang baik dan yang halal. Itu wajib hukumnya. Agama wis ngomong biyen. Nyuwun ngapunten. Yang ketiga hubungannya kalih dalu niki. Assalamualaikum. Wa an yu'allimalan becik mulango sapa wong tuwa hu ing anak alkitabata ing maca nulis warimayata lan manah keterampilan nyambut gawe. Assalamualaikum. Kewajiban wong tua papat, siji jenengne, loro makani, telu nyekolahke. Ini yang hubungannya itu. Kula ajeng teko, ngilmu niku penting napa mboten? Sekali lagi, ngilmu niku penting napa mboten? Bel. Kula niki masih tuwek kekek kan masih dosen aktif. Kula niki ning wong ngomong penting ngono ki aku yo urung tak percaya. Assalamualaikum. Hei, assalamualaikum. Wong Sukorejo mriki nggih pun enten Bu tangga jenengan apa masyarakat mriki sing wis nate syukuran mbleh wedhus apa mbleh sapi nyewa terop utawa nyewa sound system penak ngeten iki terus undangan wong sak kamituan apa wong sak desa apa wong 20 RT apa ater-ater wong separuh desa mergo putrane tamat SD ngoten nggih pun enten. Dereng enten. Berarti cangkemmu mengapusi aku berarti. Ya wis tak unggahne titik sakniki. Assalamualaikum. Wong Sukorejo mriki nggih pun enten sing syukuran marem sing kaya kula tekokne apa undang-undang apa ater-ater apa sedekahan napa ngenekne tontonan napa mergo putrane tamat SMP apa sanawiyah apa aliyah apa SMK apa SMA ngoten nggih pun enten. Blas sumpah asli ngapusi. Ngomong lek ngilmu niku nyuwun sewu, penting itu hanya betul-betul tenggene tutuk. Urung tekan ngati. Hasil penelitian Pak Kepala Sekolah. Hasil penelitian nyuwun ngapunten niki hasil penelitian. Nyuwun ngapunten. Tanah daerah lemah itu yang paling subur di Asia Tenggara niku manggone di negara Indonesia. Terutama di Pulau Jawa. Pulau Jawa ya kok tanduri tekan kiamat ora bakal cengkar. Nyun ngapunten. Hasil penelitian juga wong-wong sing cerdas di Asia Tenggara niki manggone di negara kita, negara Indonesia. Khususnya di Pulau Jawa. Secara teori nyun sewu Bu, teori secara ngilmu lek lemai subur gek wonge pinter-pinter niku nyuwun sewu negarane makmur golek sembarang gampang golek gayan gampang golek duit gampang niku teori ngoten nggih gek nyatane piye nyatane pripun angel golek gayan angel nyun sewu nyun ngapunten gek ra makmur ngoten nggih kuwalat. Jawabannya kualat. Kenapa kualat? Niki dawuh Kanjeng Nabi. Man sapane wong nyun sewu istakhaffa ngremehake sapa wong satu bil ilmi terhadap ilmu, yang kedua bil ulamai kepada ahli ilmu, maka dia akan khosiro, akan rugi betul menata dunia akhirat. Nyun ngapunten. Ya kur neng negara Indonesia niki nyuwun sewu. Ngilmu niku mboten diajeni apa neh sekolahan, apa neh Pak Guru. Itu banyak tidak dihargai. Assalamualaikum. Hei, assalamualaikum. Hei, assalamualaikum. Nyun ngapunten, ngampek didudoke niki lho, nyun sewu. Sekarang ini sekolahan didudoke. Wali murid, wali santri niku nyun sewu tetap tidak peduli. Sakniki kula tekoni nyun ngapunten.
Enten Indonesia niki sakniki bocah-bocah lari-lari sekolahe bodho dhuwur-dhuwur. Nggih mboten? Sarjana mondok puluhan tahun. Betul? Betul? Golek gaya nangil napa gampang? Karena itu kuwalat. Kuwalat betul. Teng napa? Yang pertama karena satu nyun sewu, ngilmu ora ning wong menghargai ngilmu. Ora ning wong menghargai ngilmu. Mestinya nyun ngapunten Pak Kepala Sekolah atau Pak Komite. Lek perlune dalu niki ajeng promosi, ajeng ngundang piantun kathah, kudune sing ditekake mboten kula kudune. Nyun sewu. Ya paling ndak Lucy Brahman utawa Gareng Semarang atau mungkin kaya dalu niki nyun sewu reyok di alun-alun Ponorogo. Mergo napa? Bangsane awake dhewe niki lebih menghargai hal-hal yang lain dibanding daripada ngilmu. Lan jenengan sakniki isih betah ning kene iki kula yakin jenengan pun ngempet pol. Mergo iki rak ngomong ning ilmu, betul? Ngapusi rak tapuk tenan kowe engko. Assalamualaikum. Neng lek dalu niki pomo orkesan lambok teko mengko jam 3 mesti ora bubar. Betul? Betul? Nyun sewu. Itu yang pertama. Lek tidak ngomong sekolahan, tidak ngomong madrasah, tidak ngomong apapun, orang banyak tidak tertarik. Maka itu kualat. Nyun ngapunten. Yang kedua, Pak Guru, Pak Ustadz, pemimpin-pemimpin keilmuan niku banyak tidak dihargai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nyun ngapunten. Saya pernah beberapa negara tak dudoi mon sing cedek niki. Tahun berapa ya teman-teman dosen IAIN itu penelitian ke Kuala Lumpur di 5 perguruan tinggi besar. Masya Allah. Ya Allah ya Robbi. Saya dulu kula riyen pas neng pondok niku duwe kanca. Cerdas, pinter neng nasibe kurang sae terus migrasi ten Kuala Lumpur ten Malaysia. Pas kula niki teko ten ngene Malaysia niku kula dipapak. Saya barusan jadi dosen. Dipapak ten bandara ini anu Pak Guru, kula tigakne mobil niku luar biasa. Mobile sowae sedan mening, nah aku ora ngerus jenenge. Kula mawon dosen tumpakan kula Vespa Spring tahun 77. Padahal niku paribasan dosen itu guru ning guru. Tumpakane Vespa Spring. Dulu kula niku kaget niku, Masya Allah. Penghargaan ngilmu, penghargaan guru di luar negeri niku luar biasa. Nyun ngapunten. Nyun ngapunten. Lah kula nggih penasaran, ora lho gayamu ya apa lho. Tak pikir dhek hakim utawa dosen kaya kula. Lah ternyata jawabane kok apa lho nun gayaku ning kene iki lek cara ning Indonesia gayaku mulang Iqra. Ngajar ngaji. Di negara jiran Malaysia niku mulang ngaji mawon bayare lek nggih kebutuhan nggih nyukupi anak bojo. Cukup kepara turah. Lah ning negarane awake dhewe iki mulang ngaji ngoten niku nyun sewu kok dijipne nggih makan anak bojo. Wong sak omah ndak bongko kabeh. Betul? Betul. Makanya guru-guru sing jek swasta yang nyun sewu bayare 200.000 300.000 kualat Pak. Mulakno nyun sewu kualat ndak dihargai sama sekali. Nyun ngapunten. Alhamdulillah sakniki ada penghargaan, ada tunjangan renorno. Alhamdulillah negara semakin baik nyun sewu menawi putrane panjenengan estu dikenalke kalih nggene ilmu rumiyin. Pramila niku ini tanggung jawab kita bersama. Demawon nggih. Nggih. Di mana lembaga pendidikan niku maju, masyarakat akan menjadi baik. Nyun sewu Camat. Saya walaupun ning Sukorejo ning pilihan kepala desa nyun ngapunten ngantek ping 17 jaran. Di Ponorogo ini ada ganti bupati ping 21 jaran. Neng Indonesia ini ganti presiden ping 200. Nyun sewu. Bukan saya anti demokrasi mboten. Saya tidak terlalu berharap banyak terhadap perubahan. Yang akan merubah wajah negara ini menjadi lebih baik hanya lewat jalur pendidikan.
Pokok putrane sik gelem sekolah, insya Allah negara ini akan semakin baik. Allahumma angel omongnya kalau lek wong ora tahu gek wis pokok niku nyuwun ngapunten. Pramila alhamdulillahirabbil alamin Bu, putrane muga-muga estu dados lare ingkang sholih sholihah. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Mula nyuwun ngapunten dalu niki dibrokoi. Ngoten lho nggih. Disuwunke barokah niku napa? Tambahi kesaenan, tambahi kecukupan, tambahi kemakmuran, tambahi keluwihan kinggene ngarsa dalem Gusti Allah. Ngilmu niku senajan gur titik, sekolah ni senajan kur ning desa, ning lek barokah nyun sewu mengke alumnine nyun sewu uripe gampang-gampang. Itu Pak Kepala Sekolah. Mulakno sing penting dongane para guru, dongane para ustad. Ini yang penting. Nyun ngapunten. Lek kok brokoi kok slameti kaya dalu niki, insyaallah putrane awake dhewe oleh ngilmu sing baro. Tak kai contoh. Assalamualaikum. Ngilmu penting napa mboten? Mandang ini kita tarian second rong sasi ngono ngomel ora meneng. Betul? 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 Nyun sewu. Kula teko ngilmu penting nggih. Bodho disyukuri, dimaremi, syukur lek dibrokoi. Allahumma. Lho, contone bojo niku lho. Bojo penting napa mboten? Lek kuwi rasa tak buktekne. Lah wong Sukorejo lho janji oleh bojo, janji oleh mantu. Padahal ya ora patek ganteng, ya ora patek ayu, ya ora patek sugih, ya ora patek pinter. Ning bodho marem kuwi barang penting kok mergo mandek lagek pitung mantene dibrokoi. Betul? Arepe ijab dislameti. Ngoten nggih? Pas wayah nyun sewu, pas wayah barijapan temu manten, kabeh wong diundang. Nyun sewu dibrokoi. Mula mergo kuwi kok syukuri, kuwi barang penting kok brokoi. Alhamdulillah dadi bojo sing baro. Buktine barokah napa iki? Ya kurang ganteng, kurang pinter sithik, ning mergo dibrokoi setahun wis kagungan putra. Alhamdulillah. 2 tahun iso gawe dalem. Allahumma. Nyelot suwi malah nyelot tentrem, nyelot sugih. Alhamdulillah. Mergo kuwi kok brokoi, mergo bojo niku baro. Nyun sewu. Assalamualaikum. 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 Biyen wong sepuh tak duduhi sampean, wong sepuh sing sakniki cecak nom-nom. Biyen niku mandhak lekas arep nandur pari, ngurit, ora dibrokoi, nggih to? Terus ajengipun bar tandur ngoten nika, bar tandur dislameti, ngoten nggih. Arepe metik pari bodho dibrokoi dislameti. Betul? Betul? Kayak wong sakniki ya bodho slametan ngono kuwi. Mboten. Mulane kapan bar panen entek. Nggih to? Nggih mboten? Ning wong biyen masih panen ora pate akeh, pendak panen gabahe parine tasik dipangan cukup kepara turak. Wong sakniki jerene pari sekotak metune 12 kintal, ning utange malah akeh. Nyun sewu, urung panen wis entek golek ijon. Betul? Mergo ora gelem syukur, ora gelem barokah. Pramila ben barokah nggo putrane masya tamat SD sami disyukuri, muga-muga iso nerusne sekolah sing langkung inggil, oleh ilmu sing manfaat barokah. Allahumma amin. Muga-muga kula dongake putra-putrine dadi cah sholih sholihah. Enten sing ditampi enten SMP 1, SMP 2, SMP 4. Alhamdulillah. Neng nyuwun sewu sing penting terakhir donganipun tiyang sepuh sedaya mawon. Nggih. Nggih. Nyuwun sewu Pak Kepala Sekolah. Biar menjadi inspirasi. Kula niki sekolah kan yo mulai sangka SD nganti sanawiyah, nganti aliyah, nganti sarjana, sekolah nganti teko S3. Kula mboten tahu oleh ranking 1 blas. Bu au. Wong kula niki ora wong cerdas kok. Blas
Zaman sekolah jurusan niku kula oleh ranking loro kelas loro nih. Marme mboten bloko. Ning nyun ngapunten. Mugi-mugi dadosa pengalaman kita sedaya. Nyun ngapunten. Sak remaos kula niki oleh ngilmu rada berkah. Kula mboten tahu sak jegene urip iki. Sak urip kula iki kok ngempiti map unak-unuk golek gayan nglamar gayan babar pisan. Nyun sewu. Kula sanes turune kiai, kula sanes turune wong guru, kula sanes turune wong sugih, ning nyun sewu remas kula dikeki ilmu sing barokah. Mugi-mugi nulari dumateng jamaah sedaya. Nyun sewu. Begitu kula wangsul king pondok, wangsul king kuliah niku, meh sedaya sekolahane sing kenal kula niku nglamar ten nggen kula malan. Pak Kasanun nyuwun tulung mulang teng sekolahan kula. Pak Kasanun nyuwun tulung mulang teng pondok kula. Alhamdulillah kula mulang teng pondok beberapa tahun. Lagi mulang beberapa tahun kula nyuwun sewu. Kula niki oleh surat khusus titerne kurir dari IAIN Sunan Ampel Surabaya. Lek Pak wali murid Pak Mustafa kenal, yang ngantarkan namanya Pak Haji Saihu, sekarang masih hidup. Kula buka titerne tenggen kula ten duwe somriko tak buka usine. Kalau saudara ada minat, ada lowongan dosen bahasa Arab. Kula titip ijazah fotokopian, alhamdulillah kula dikei SK dugi sak mriki kula mulang dari 493 sekarang ini. 493 dosen karyawan UIN Ponorogo, tak satu pun yang masuk sebelum saya. Hampir seluruh profesor niku sedaya mahasiswa kula. Kancaku wis bodho entek mati yo. Aku rung oleh ngajokke pensiun, kula sik kan mulang. Padahal udu wong pinter, ceritane pripun nggih? Mbok kula niku ibu kula wong telaten banget. Kula katam Quran pisan niku mawon dibrokoi. Kula tamat sa SD dibrokoi, tamat sanawiyah kula dibrokoi, tamat aliyah dibrokoi. Terakhir dibrokoi simbok niku didongake simbok dengan secara brokoan niku. Pas kula tamat sarjana kula pun anak-anak. Le ngaloro mergo posisine kula ning kidul. Teng napa lho mbok? Lah kowe kan bar sudah. Lek ngarane ora wis sudah, lah kowe kan bar sudah tak brokoi. Pramila nyun sewu. Ini ngalap berkah dari madrasah niki, dari sekolah ini. Awake dhewe sedaya mawon ikhlas, warga Sukorejo sedaya ngekataken saestu nggih, sedaya mawon dipun ikhlasaken penggalihipun, ndongaaken madrasah niki, sekolah niki muga-muga dadosa sekolahan sing barokah. Allahumma ora kudu akeh, ora kudu pinter neng lek oleh ngilmu barokah, insyaallah dados sae dumateng lari kita sedaya. Allahumma kewajiban yang terakhir, 1 memberi nama, 2 memberi makan, 3 memberikan pendidikan, warimayata dan keterampilan. Assalamualaikum. Putrane wajib diberi contoh bekerja, Bu. Nyun sewu, lari-lari sakniki diwarai nyapu angel. Betul. Nggo panjenengan paringi contoh. Sakniki tak barakne. Bocah-bocah sakniki niki pinter-pinter Pak Guru. Pak Ustadz juga harus menjadi contoh. Gini Pak Ustadz, saya tak cerita sedikit. Kenapa sekarang banyak SD yang mati? Niki kula termasuk duwe andil, saya mohon maaf. Saya punya andil besar terhadap matinya beberapa SD. Nalika kula taksih njabat sebagai dekan Fakultas Tarbiyah, ketua jurusan Tarbiyah, kula niki pernah kerjasama kali pemerintah Australia dengan kula mergo kula niki duwe lembaga pendidikan madrasah ibtidaiyah, kula kerjasama kali pemerintah Australia selama 2 tahun dengan programnya LAPIS. LAPIS niku singkatan Learning Assistant Program for Islamic Studies. Masya Allah.
Kita diwarai cara mengelola lembaga pendidikan yang bagus betul. Kepala-kepala MI, guru-guru MI kula kumpulke dan nyun sewu lek wis jenenge urusan ilmu, urusan pendidikan wong luar negeri niku ngeragati betul-betul tenanan. Cara pengelolaan yang baik. Ini yang penting melalui percontohan Pak Ustadz, Pak Guru, dengan contoh. Jadi dengan percontohan. Mergo bocah-bocah sakniki intine kata mereka, bocah sakniki niki ora kaya bebek. Bocah sakniki pinter-pinter kaya jaran bu anak sampean. Pun tau ngingu jaran? Lek ngingu bebek sok-sok kathah nggih. Bebek iki kaya barakane awake dhewe mbiyen. Kapan geruduk-geruduk ngono 100 apa 150. Pokoke dituntun ning ngarep diapusi nganggo jagung ngono kabeh geruduk-geruduk. Ngoten to? Bocah mbiyen kaya barakane awake dhewe diomongi rono ngalor-ngalor. Betul? Ngidul-ngidul, betul? Manut sing ning ngarep. Bocah sakniki mboten. Bocah saiki kok jaran, Bu. Ngenyek kula dudohke maksude. Jaran niku cerdas, ning kudu ning sing dienut. Nyun sewu. Lek ora ning sing dinut, sampean kok ngingu jaran nyun sewu. Carane piye yen ngopeni jaran? Arep guyang jaran carane piye? Esuk niku lho mbok adem bediding sesuk-esuk sampean kalungi dadung. Sampean tuntun ning ngarep. Sampean tuntun ning ngarep. Engko sampean mlaku alon-alon jaran ya alon, sampean rada ngingklik ya ngingklik. Sampean mlayu jaran ya mlayu. Pokoke sampean sing penting ning ngarep lek nuntun jaran ya aja ning mburi. Terus arep sampean jam mlebu kedung, jarane sampean mlebu sik, mlebu banyu. Sampeyan ning ngarep. Lah mbok adem jam 5 esuk, pokok sampean mlebu sik ning banyu, jaran manut-manut saja. Tapi kowe kok areng guyang jaran kok gelak sampluki kok mburi. Slentak jaran dasmu. Lah mosok ibu-ibu kan bilang, "Duk, aja HP anae to. Sinau ngaji." Ngoten nggih? Lah ibune dhewe takore kiting bendina TikTokan tok ora tau leren kok. Betul? Betul? Lah kadung ngomong, "Nduk, sinau ngono sing mempeng ben oleh ranking, ben dadi cah pinter." Lah dijawab diselentak jaran, buke dhewe kur TikTokan tok. Rak selentak jaran jenenge. Nggih mboten? Nggih mboten? Mula nyun sewu, lembaga yang ecek-ecek, yang tidak ada disiplin, cenderung tidak laku. Betul? Assalamualaikum. Nyun sewu, insya Allah pokok sekolah niki nyun sewu menerapkan kedisiplinan dengan bagus, dengan percontohan. Insya Allah wali murid tambah percaya. Insya Allah lembaga ini akan menjadi lembaga yang barokai kagem masyarakat Sukorejo niki sedaya. Allahumma minta tolong Pak Guru, minta tolong Pak Guru. Pengawas difungsikan sedaya nyun sewu. Makanya tadi Pak Topa itu kan tenggen kula nyusul, tak tolak saya. Tak tolak. Ndak mau saya. Wis mulya. Lah kula niki wong disiplin pol ae. Nyun sewu, tak saya tolak tenggen kula niku. Lah kok nyusul kok ora ngomong-ngomong. Saya ndak biasa seperti itu. Nyun sewu sedaya mawon. Pramila nggo ibu-ibu sedaya putrane diparingi contoh sing sae nggih. Nggih. Oi. Oi. Sementara rodok di stop lek TikTokan, nggih. Nggih. Tokor ngono ora kiting mudhane. Assalamualaikum. Nggo awake dhewe niki nyuwun sewu ngemong jaran, nggih. Dituntun ning ngarep semua dari lembaga, dari keluarga, mergo yang bertanggung jawab. Ketepatan judul saya mutolaah akhir-akhir ini adalah kenapa sekarang ini kegagalan pendidikan. Padahal pendidikan itu sekolah ini tanggung jawabnya dekit. Kabeh ngarani sekolah mboten, ada 3 yang paling tanggung jawab. 1 keluarga, 2 sekolahan, 3 masyarakat. Kalau masyarakat yoran dukung, ya ndak mungkin sekolahannya akan payu. Betul? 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 Nyuwun sewu. Lah sing jekek-jekek kene ya anake malah sekolahane ning adoh-adoh ya.
Sedaya malah padha wetut. Awane wedok-wedoke. Yo, esuk karo kaca motonan ngono ya. Weterne anake sekolah adoh, matamu ya tak omong ya. Remangsane jegek ngono ya. Taek aku ngono. Mendak bojone kerja matun nek aku ngono. Ngono ya tak omong ya. Nang kene ning sekolahane. Aku tahun aku ya taek aku. Wis kadang wis ngomongin anake pas sekolah nyang kutha keren. Ojo motonan bel aku ya. Ngono ya. Ayo podoan nyun sewu. Mari. Ya ini yang satu yang saya kritik murid-murid. Coba guru, yang penting guru diberi contoh. Tidak ada guru terlambat di SDN 2 pundi niki. Tidak ada guru terlambat. Setuju Doi Mawon nggih? Nggih. Ayo nyun sewu. Saya punya kepala sekolah kapan 6:30 kepala sekolah ning ngarep lawang pintu mriko. Ngono karo menyapa wali murid ngeterne putrane sing kacamotonan kemang lho tak ngono. Ngono tak ngono. Sugeng enjang Bu ngono. Ora ya marem to gitu. Ngono lho nyun sewu. Halo, ayo kenapa SD tidak payu? Ya karena memang kurang di dalam perhatian. Monggo pengawas difungsikan. Sedaya kemawon. Nggih. Nggih. Masyarakat kita masyarakat yang cerdas apa nih masyarakat kemenyek-kemenyek. Nah, masyarakat kemenyek-kemenyek. Pramila juga harus dikemenyeki Pak, seperti malam ini kita kemenyeki betul. Bahwa lembaga kita bisa eksis, bisa baik. Demawon, nggih. Yang terakhir putrane didongake muga-muga lantaran donga dalu niki lan nyun sewu putrane sedaya tansah bendinten diwaoske Fatihah. Muga-muga putrane dados putra ingkang alim, sing sholih, sholihah, gampang ditata, mbok menawi sampun rampung lek sinau enggal pikantuk pendamelan, pikantuk jodoh, pikantuk kesaenan donya akhiratipun. Amin. Insyaallah. Pokok nyun sewu putra sampean sik gelem sekolah, insyaallah Gusti Allah paring rezeki. Allahumma nggo Bu niku donya ngakhirat nggih. Donya ngakhirat niku anak. Pramila kita dongaaken saestu ya muga-muga iso nyelametke kula jenengan sedaya donya ngakhirat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mbok menawi wonten sing rawuh niki saking yang punya pelaksana MBG kula suwun dipun gatosaken malih sesuaikan dengan ketentuan yang baik. Setuju Doi Mawon nggih? Nyun sewu, kula nyun saestu demi kebaikan program niku apik. Kenapa dadi rame? Mergo pelaksananya kurang bagus. Pramila niku nggo kita saeni malih. Bapak-bapak guru, kula nyuwun monggo ditingkatkan kedisiplinan. Di mana saja lembaga pendidikan yang tidak disiplin cenderung tidak laku. Pun nyun sewu. Gontor yang sebesar itu yang terkenal bukan apa-apanya karena disiplin. Nyun sewu. Ibu-ibu sedaya nyun sewu. Nyun sewu nggo kita dongaaken muga-muga estu SDN 2 Sukorejo niki estu betul-betul ngrembaka ing mangsa ingkang badhe dateng. Allahumma amin. Allahumma amin. Ridhoanillah wa li syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Badhe papan turu putrane didongake, badhe sekolah dibutungake, wangsul sekolah didongake, bendinten didongake putrane daya mawon meling kula nggih. Masyaallah lare-lare sakniki cobane abot banget mergo zamane pun maju. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim. Radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin.
hamda syakirin, hamdal hamidin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Ya Allah ij'alna wa auladana wa dzurriyyatana wa jama'atana wa talamidana wa tilmidatina min ahlil ilmi wa ahlil amali wa ahlil khair. Allahumma tawil a'marana wa sahih ajsadana ahsin a'malana wa wasi' arzaqana ilal khairi qaribna wa anis syarri ba'idna. Ya Allah aghnina bi fadlika wa aghnina bi karamika wa aghnina bi judika ya Ghaniyu ya Hamid ya Rahman ya Rahim. Salimna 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 min afati bala'i fitnati dunya wa adzabil akhirah. Allahumma khtim lana bil iman wa bil islam wa bis sa'adah wa bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Ihdinas siratal mustaqim wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.